Masak rumput laut Jawa yang ku beli dari pasar. Halo teman-teman semuanya. Nah, kali ini aku mau masak rumput laut Jawa alias latoh ya guys ya. Gimana ceritane aku tuku latoh nek bakul ider. Langsung ae lor, latohe tak buka teko plastik, langsung tak kumbah nek banyu mili. Terus tak resiki reget-regete ben ilang ya lur ya. Pasir-pasire ngono kae kan kadang isih ana. Nah, kuwi tak resiki nganggo banyu mili ben rasane ku ora krenges-krenges ngono lho lur. Latohe dikumbah nganti resik ya lur ya. Nyambi ngresiki latohe lur, iki aku wis nggodhog ana lombok, brambang, bawang ya lur ya. Iki ngono dienggo sambel. Nek wis medhok langsung ae dientas lur, langsung diulek nek cowek ya lur. Langsung diulek lombok brambang bawange mang nganti lembut. Ojo lali tambahi seasoning ya lur, ditambahi terasi, uyah, karonan moto. Nek wis iki klopone diparut lur. Iki sambel klopo ya lur, koyok sambel dienggo ngurap ngono lho, hehehe. Lanjut sambele diulet karonan klopone ya. Nek wis kecampur langsung ae lur, latohe dicampur apa diulet nek dhuwur cowek karonan klopone mang ya lur. Nah, iki diaduk-aduk sampai rata merata karo bumbune mau. Enak iki mesti lur, soale rumput laut Jawa iki angel ditemoni ya lur ya. Nek pas ora lagi usume. Ya wis lur, ayo mangan. Bye bye.